Sik. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ra tatanan kowe. Kowe sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe namu nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, tenane yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya sambles bumi. Mungsuhku aku, ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Wah, edanan. Kowe Bagong nggih. Aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus to. Kendarat tak ajar ditangani Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Cuk deng samaladeng. Pilih tanding boboteng yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Kae nek tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae ora. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho, sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggapmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Neng kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang kareng apa? Ora minggat sing arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya ki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula. Iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru. Kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadamu. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen.
nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak alek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ngono. Waduh, pati aku. Wah! Piye, Gong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Waduh, Gong. Panas, Gong, dadaku. Panas, Gong. Kamu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh. Aduh, Gong. Aduh, Guru. Kapok ora. Ayo ra nonton ndoro-ndor jae gletak iki, Tru. Ra gleleng aku. Ayo. Ayo, Gong, ora ngono ki, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup, Tru? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara Antasena lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Aku mengisi saiki. Hah? Kok mengisis? Dan apa? Kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke ane ndamu wae ya sajae ngono. Wah, niki nek mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah ana. Sunane metu omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep apa? Podhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah, Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kowe. Ora mung waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ora seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae, Kang. Saiki Kakang ambles bumi. Ora sangetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kondele. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lho wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora. Urusana dhewe. Aku karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Karo bantu engko. Heeh. Ora saiki, ora. Atus kula mungsuh Prabu Baladewa, pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani yen aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarja. Matur-matur.
Aku lek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming kon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa antel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeli sanjal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhem apa, Gong? Botol lau. Mangkel lau. Ora percaya, Tru. Sirahe Pragota ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Heeh. Muni ya. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petro, Nun. Mulih ora. Mboten kaya bali nggih pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Yen ngono aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng-ajeng napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ora ana ampun nek. Iki udu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep ngwedak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Ora wedi. Wah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho cacile tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Jandak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik ya ora apa. Gong oke.
Gong. Gong. Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora ya karang kleru saya abot ki sing tak nggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu ora. Lara basa kira. Panusmane jajalanan Petro kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara dasmu dadi apa wae mlayu le. Selesai. Areng apa saiki lho, Silmandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora minggat sing ana paning Prabu itu gredhe nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Aku iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae le didum le. Oke. Sing maju aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, celek. Kowe ngarep endo saka swasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petro kantong bolong. Sing jeneng Petro kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong Digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karangkadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti mbantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mandura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak gong. Sik. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanan kowe. Kowe sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, keprawatu. Sik gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe namu nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, tenane. Tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Tru? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Bagong. Lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Polongan Bagong aja edan. Iki sapa polongan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh isor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Gulena pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora sak gedumulan jangkeme gawe wis. Nggih. Monggo sinuwun. Edan kowe.
kurang ajar kowe. Kowe wis tak weruh ana Baladewa bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi Ndonga ganti. nggih. Wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Kegeden. Iya. Kula nek ra semene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nene nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih. Pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngene-ngene lepas oparane jembara. Ayo, iki Nanendra Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pas. Lah iki apa iki? Iki aku ngedep kaca gedhang iki apa iki? Lha iki aku ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amo Suramrata, Jamrata bangki padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane Genah Petruk iki. Suarane Genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Wis ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kiai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kiai Bendho tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati treng aku, mati treng. Modar.